spiritual budaya di Kabupaten Tulungagung ya Mas ya. Iya, betul sekali. Ini masih ada satu lagi untuk tamu undangan yang hadir dari kawasan Gondang Tulungagung. Tepatnya Desa Jaraan. Jaraan. Sudah tidak asing lagi. Nama jaranannya sudah melanglang tinggi. Melanglang buana. Sudah berdiri sejak tahun 1973. Di bawah naungan dari Bilonipun Kang Masku Isbandi. Pamang Mas Isbandi. Iya. Sapa kuwi jaranane Turangga? Cipto Budaya. Selamat menyaksikan.
Oh ya. Saiki wis mukti kowe kok anjur lali ora patuk becike yen kepethuk bebasane rasan ilang manise nyatane lali Ông Rana rene dadi wong ran duwe saya cingkrang uripe mung grengseng entine langsa sini asa padha lolo gawe bete tinampa sare bejane awakku janji trimo antuk nugroho apa iya wah oh ha ho yo oh jan ya ha hey ho la ha ho ha hey so hey thon ha hey ha ho ha o op ha o ha hey ha ho lo hey lo hey yo hey lo oh ya salah ayo lo oh oh lah ayo lo
atiku tansah kudu angguyu semono aku mung ora ngira saka gedene pisumbang semu gawe pambange atiku ora turu aku ngimpi dadi ratu mukti eling nganti saiki rina wangi tak pundi saya adi muga laku utama tetap langgeng yo sing hati-hati yo oh ya oh ya ha yo wow was ayo was hati-hati yo iki lo wah yo oh lah rokoe leno mangin diamu ger weh oh dadalan weh yo hop oh hey yo weh dadalan iki lo tampang weh bos lah hop yo weh lah coba weh oh
Ayo. Oblat. Cuman. Ayo minggir weh. Wah. Ayo wan wedok wan waduh biar. Ho yo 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 ah he ah he ah he ah he ah he. Amuk Jaya Ngrata ger Surakarta ger weh. War. Yo. Op iki lho was. Wah. Woi, lihat dah. Iki man woi suwe kene ya dalah. Woi. Wus dah yo. Oh. Ayo kehan. Oh asik lo. Yeah. Oh. Hey. Hae yo. Kae caritane Rara kembang sore putra dipati bedalem Narawa putrane Sarira sapujake Harataka nyata madhep resi esti berkaing sukma kae caritane Rara kembang sore putra dipati bedalem Narawa putrane Sarira sapujake Harataka nyata madhep resi esti berkaing sukma yo tuas lan salah wah leno mangin diamu kowe aku ora bakal trimake yen wah ya war kalau srengine lekong ya woi ladalah kaya mangkene iki sampan lolong der lema mangken damu bakal tak rujang balung sikilmu wis lah ya oh iya iki lho wah ayo maju kene ya siji-siji ger siji bakal tak campur lagi wah ya hop ya
hae lo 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 doa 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 hae curang cerno kae jenenge pereng babi alas kae jenenge celeng anake Semar sing teko nala gareng sego liwet lawuhe sambel goreng woi ayo